aja numpak apa to? Masalah numpak bis restu bareng lho. Lah iya. Kok iso numpak truk barang ki mulo nyapa? Aku numpak sinar mandiri. Ora ase akhire masuk angin, Mas. Ora ngono parah. Nyapa? Kok nyanyi kok wau. Ciri khas raja, ciri khas raja iku. Nyapa kok? Ya iya. Ki gak pas mutah to, Mas. Ora. Iso ora? Ora ditekan. Rada ngeten. Penekanane. Nek tekan lagi. Tekan lagi. Sitongkas. Ora enek toilet terdekat, Mas. Kon tekan tok. Anda sebuah cerita wayang Ramayana. Lah, iki. Teko wayang Ramayana wi lho kleru